Kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangan Syekh Abdul Haddad itu suka niru. Meskipun tidak mungkin sesempurna Syekh Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh lah saiki ora malang soleh-soleh disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatus suada, seneng wong sing bejo suada utama Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suada. Kok ben faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, ben kok dikirim bareng para napa nabi wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Terus wa hasuna ulaika napa rafiqa. Jadi wong kudu seneng wong saleh-saleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi baru kayak mahabbah, baru kayak melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insya Allah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa ma utawa bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah, angger bentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmati Allah, kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kini ora kok eling nikmati Allah, bangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmati Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmati Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirna minha saking eling nikmat, min hadil fikrati sange ikilah mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku engko terlahir dari itu kowe tambah senang pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wa samratu hada tafakkuri utawi buai ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bi syukrihi kelan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal atau hu ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa hu ing wong iki. Jadi kayak apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya jenenge ning dunya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana asaku husnul khotimah ya sowan. Bangun nggih ngoten, bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis meneng, ketok meneng badhe haji. Ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Enggak ada aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, saya beberapa hari sering kepanggil. Kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bagus, Bab putra Barbe Bahmun. Dawe beliau, Bab dua iki nak aku teko balenon nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak Mbah Kabulut Dino Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone iku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha ae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya ini bakasan ulama, seneng kamu kok mada-mada no, barang rapodo. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alimku, cuma beliau orang ngendikan, maksudnya orang ngendikan status. Aku nak rano Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati ini Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, tak penak kabeh. Jadi artinya gini, betapa husnudane bangun pangeran. Jadi mati Selasa ya status ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati. Nah, gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong yang moderani mati. Malah nak mati punya Kang jam 11 malah toko-toko gue Jumatan mati barang kok. Jadi semua nggak jelas sih kok gue ini penak malah mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat
Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino. Dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Jadi itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina gara-gara apa? Apa anut kowe wis. Pokoke anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa? Enggak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu tertib beli beras dulu buahnya terus marani kula teng Jogja kan boyong. 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni dahlan pamit nang kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran tuh tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula ngeni sakniki tanahe sing bebas sifat. Saya sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Nggih nomah bahak. Omah sing kula ngeni watu pondasi ini cek tumbasane bapak termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku tesifat. Nggih pamit nggih. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora kaya kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono. Gak keren apa? Wih cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ra tertib kok kegawa nganti mati kuwi cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut itu kemis, iku maro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikek nadi jenenge Masjidin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh. Bersubuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Ar-ridho bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun ridho balik teng jenengan ridho. Terus kabundut. Jadi oleh kakak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabudut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak kayak Mustafa itu serawali di WA barang. Utawa semedun misalnya tetep wali wis semedun. Nah roken wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwe apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabudute ning tos-tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Terus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat nonton. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya dengan adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A, si B, itu wali-wali kutub, orang ini. Waduh, mikir, waduh, itu kan antar negara, apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah, lucu nenek tekannya pas siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Jadi kan cari bareng teko. Lah, jenengan kok metu. Tolong dino wingi pamit aku wong itu. Repot usah wali-wali kacau ya. Kacau tenan. Orang gue ayo sobat. Yakin apa niru ya? Ngapa riset tadi? Kok ya? Iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang. Jadi saya santai. Oh ya, pemenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Malaikat enten-tenan ora kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi kanjeng Nabi pe kabundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngentikan. Oh, kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe iki semangat malah. Nek dosa ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, ra trimo tertib banget tertib. Israel itu teko rawani mlebu. Saya akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat.
Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, An-Nisa al-ummati as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis, bareng nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Israel. Itu siapa? Abah itu Israel. Nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luqun bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah senang, Pak. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kowe tekan dani meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhire nunggu seneng. Terus betul, nah Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar, tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah. Asarro ngerahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Wuyuk. Jadi Sayyidah Fatimah cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah divisi Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena zuriyahnya Rasulullah. Waman hum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tenggene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab. Apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya. Atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan. Apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngetikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampai ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, gak senang ilmu. Tapi rasa sampai yang ketua wali atau anggota, yo mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pas iku sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu diriwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan, nggih. Aisyah istri, Fatimah putri. Ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama di Sunnah wal Jamaah
Nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. Mata ausoli aliin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu karuan, itu suatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa saya ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq itu maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas, mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqul a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan jadi supaya kita tambah mantap mengikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahlu Badrin, summa ahlu, kan ada urutannya. Summa ahlu Badrin, ahlu Uhdin, ahlu Bi'atir Ridwani. Gimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulillah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane yo. Ahlu Badrin, Uhud, Beatur, Ridwan. Ya, seguri-guri kue-kue barang itu. Sampai dilebok-lebok nong, sampai itu. Gak iso dipaksa-paksa. Uang nak eleng hubungannya ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamalah Allah mbek kita memberi nikmat. Itu mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawe Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritane wali-wali dhisik. Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Yufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu, di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia keloro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kalau gadah tarjamatu Abu Muslim Al-Khawlani, kalau gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yufur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi ini Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Akhirnya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kalau gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojo iku
Sing wedok itu wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama. Pak, ndek dhuwit ta ora? Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora wis gak penting jare Allah Karim dadi sekurane kuno. Menatri sowan kiai sowan Nabi ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Ndek dhuwit. Lho kan lha ndek dhuwit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa iku koyo Abu Muslim. Alhamdulillah. Pak ana dhuwit. Digopo iku tuku roti. Ngarep kan roti. Terus kene iku tuku pecel, Bu. Gudangan ya ora cara ngene. Yo iku tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukokne tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, penting yo. Allah Karim. Barang tuku. Dene ku wali, Abu Muslim wali wong wis. Ape tuku roti kok sak dirham iku ketemu pengemis dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Dadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko ning toko tidak wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh wis kunane kuno. Ngedari sitok ketemu. Akhirnya dianggap kok nganti ketemu naik peringatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sedo blojo kok. Sanggeng wedi ndek ku akhirnya kantoke diisi pasir. Diisi pasir mulai toko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mulane kena sering delik terus no terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok kan. Pengalaman itu. Jam piro kene ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-melarat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bu. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Sangit ndi? Tangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho digo outbound itu. Sarangan apa? Kuwi uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Jadi mulai ternyata roti wakil gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Duh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sih buat tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali loh. Jadi nak kowe kepen dadi wali ya gue mau. Jadi kok observasi nah dari kamu lho kok iso pasir. Nangisi pasir kok ono moro muntilan akeh iku kan. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nek dekne wali disani sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lah ngerti nek wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah nak ceritane kudu lujen iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ke milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid ketemu di Amr lah, mantas dadi wali Amr ketemu di nang alas, golek kayu, muga-muga dipangan macan. Nglanang rono gunane. Iku nek cerita niku dulu jen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku di bojo. Pas sampai balik kanan mulai terus saiki mungkin 15 meter, kancane ku teko.
Iku nggawa kayu digawa macan. Dadi kancane mlaku, gurine ana macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya Allah kancaku keramat. Mau tanya bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Kang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi iki ganti bojo. Pegatan. Oh nembe teng Allah jenengan apane kancane? Itu ngaken selamat ge. Wah boten enten alar melintang. Oh nggih kan ngenteni. Ya tentu gak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kelu. Tetakok. Kang, aku rene iku ben ora keramat tem saiki serah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Ucape kono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki istilah wae iki miladi ku. Kena ora percaya dulu nek kita buku dulu jene. Ya miladi. Iku ora milih wis terjadi nek iku. Ya sik wis milih dhewe kok dirembuk be aku wae milih sik. Wa min halane gusta saking majaril fikri utawa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun te mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil amal maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'ada kang janjeni wasofa kang ifati sapa Allah biya klan amal auliyahu ing pira-pira waline Allah wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lagu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing kok kala wa taala famangka mu'minan kamangka napa fasika mestilah setahun. Afaman ana te wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin kaman iku kaya wong kana kang ana sapa man fasikon fasik mesti lah setahun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik, selawase ra padha. Dadi wong fasik ora ndek keramat, kudune wong mukmin ya duwe keramat ben ora padha. Aja kok wong fasik ra keramat, sing saleh ora keramat. Berarti padha ora oleh urip ngene ku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo jok bojoku salihah, keramatku ngene ku iya. Tapi terus nak ono ki keramat wah berarti bojone judes, aja ngono ngawur iki. Ngono tiap ono ki keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sembrono. Ora. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaratnya ora beda ngawur sembrono iku. Ojo terus kowe. Ora sida wae ora sida. Kok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi. Ora usah karo. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Ki wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa man ana pun te wong a'ta kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan bener sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampangno untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Qala ta'ala wa ta'ala janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus shalihat dijanjeni la yastakhlifun. Yektine bakal dadi khalifah sapa wong ing wong la yastakhlifan yektine bakal ngangkat sapa Allah ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong-wong dhisik. Agar kowe saleh komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian. Mesti omongan lu didel timbang lurah, padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang soleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggak cek struktural, cek kultural. Jenenge wong soleh bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im. Satene wong apik iku lafi na'imin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirno. Minha sangking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirat ing dalam akhirat
Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat ku seneng. La wasamratu hada tafakkuri. Utawi buai ikilah mikir ku mahabbatus suada iku seneng ngomong sing bejo. Dadi akhire seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong saleh-saleh. Nak wis seneng wa hamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangan Syekh Abdul Haddad itu supaya niru. Meskipun enggak mungkin sesempurna Syekh Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh lah saiki ora malang soleh-soleh pe disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatus suada seneng wong sing bejo suada ujamae Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Maka ben faulai kama alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin ben kok dikirim bareng para napa nabi wasiddiqin wasyuhada wassalihin terus wahasuna ulaika napa rafiqa. Dadi wong kudu seneng wong saleh-saleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi barokah mahabbah, barokah melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insyaallah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsilan dorong napa? Ini jiwa atau perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatas sing lakoni bi amalihim lan ngamal-ngamale para suhada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqin lan akhlak para suhada.